Wis pantuk pepuntoning tekadku Petruk. Ora bakal bisa urip yen ora bareng karo Yayi Pergiwati. Mula ning jabaning taman iki aku njaluk karo kowe ewang-ewangon aku. Nggih, kula kenapa? Yen ana wong sapa wae aja nganti entuk mlebu taman, aja nganti entuk mlebu kasatriyan Madukara. Yen nganti ana sing mlebu ndak kadenangan, kowe tak kongkon. Nek nganti ana sing ora ana sing mlebu, kowe tak kethok janggamu. Ning saksuwene aku karon sih kalau Yayi Pergiwati, yen ora ana sing mlebu, ora ana wong sing ngonangi. Kowe sesuk tak gaweke omah. Iki ming omongan apa serius iki? Tenan Petro. Oke. Tohi pecahin dodo muncratin ludira. Yen wis ra ndek omah kok gaweke omah setuju wae. Ngono wae ya Petro. Nggih. Ben aku kulino nunggoni kok. Ndereke bos-bos kae aku sok nunggoni ketap-ketip. Nek ra dikeki apa-apa ya ming ketap-ketip. Karo nyebleki lemut kae. Sak rampunge pokoke ora. Tak tunggonane sapa sing arep mlebu? Rawe lantas malang tak putung. We. Iki anak orang-orang apa ya? Kok metu saka njeron bumi? Sapa we? Takon karo aku jenengku Antasena. Antasena? Iya. Ngopo kok medhedul ning kene? Jarene dulurku tuwa Antarja yen ana bumi ambune wangi aku kudu kon jedul kuwi tlatah negara Ngamarta. Terus karepmu goleki bapakku. Bapakmu sapa? Bapakku jenenge Raden Werkudara, ibuku jenenge Dewi Urangayu. Ngopo kok gembos? Antasena. Durung ngerti karo bapakmu sapa? Durung. Aku tuduhno rasa tekan kono-kono. Sawangen. Satria Jodipati Raden Werkudara. Lho. Apa sampean bapak? Wah, sapa meneh nek dudu aku? Aduh, Pak, wah. Ibumu Rangayu piye? Ya isih apik, Pak, isih slamet. Wis tuwa urung? Ya durung, Pak. Wah, kapan-kapan tak merono. Aku kangen karo Rangayu ibumu. Biyen tak tinggal awake isih lemu, saiki wis kuru apa durung? Kuru ning sikile isih lemu, Pak. Wah, kuwi jenenge Beri. Wah, ora sida ketemu ibumu. Kosek. Jarene Kakang Antarja ciri getheke bapakku kuwi nganggo gelung keling, rambuté dawa, rambuté ditekuk munggah kaya aku iki. Antasena. Piye, Pak? Ngerti ya? Jroning aku nganggo gelung keling kaya gelungmu kuwi. Wah, tumane pirang-pirang. Oh iya to, Pak? Iya, mula terus tak potong. Kapan dipotong, Pak? Wingi sore. Neng endi? Neng potong rambut Madura. Wola. Lah jare bapakku kuwi duwe kuku jenenge kuku Pancanaka. Wah, wingenane nyuwek bokonge wong. Dadak nambake. Terus tak kethoki. Wah, ora nganggo kuku Pancanaka. Jarike ya poleng kaya aku. Ya, iki sawangen ya poleng. Gedhe dhuwur. Wah, kurang dhuwur piye? Semene apa kurang dhuwur? Ya, Pak, nek ngono aku percaya Bapak. Terus piye, Pak? Antasena. Nek pancen kowe gelem tak aku dadi anakku. Aku didhawuhi jaga ning papan kene. Gentenono Bapak. Wah, Bapak tak adus. Oh ngono, Pak. Ya. Syarate piye?
nek eneng wong teko arep mlebu taman, arep mlebu laladan negara utawa Kasatyan Madukara, aja entuk. Terus nek ngayal Jatasana, sapa wae Jatasi. Oh ya, manut karo bapak. Yo, ngono wae. Yo. Wis le. Wah, tak tinggal dilo. Yo, Pak, ngati-ati ngasuh nggone yup ya, Pak. Yo. Wah, bapak tindake jan gagah tenan. Mak jelak-jeluk. Welok. Wah, ning aku wis marem. Ketemu karo bapak ngenteni gaweane bapak. Sapa sing arep mlebu Kasatyan Madukara, ketemu karo Antasena kon bali ra gelem, mbuh sapa wae Jatasi. Gimbal manyar-manyar duk ning Tunggul Wana dadi alas salah sati wana. Sapa iki kok malang kerik? Ki sapa iki wong tuwa? Kok sapa alas sapa wana? Wana dadi alas dadi wana. Kowe tukang nyolong kayu kowe. Hus. Aja ngawur-ngawur. Aku Begawan Durna. Areng apa Begawan Durna? Aku arep mlebu jroning laladan Kasatyan Madukara. Kowe sapa? Aku Antasena. Antasena ya minggir. Kene arep tanggo liwat. Kowe bali. Aku ora gelem bali. Oh, Jatasi. Aja! Aja! Wah! Waduh! Sapa iki? Antasena, kowe sapa, Mbah? Patih Sengkuni. Kowe kok ngajar Begawan Durna? Kowe iki anake sapa? Kowe wong endi kok wani ngajar karo Kakang Premban Durna? Jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kowe. Waduh. Sapa iki? Antasena. Kowe arep ngopo kowe? Wah, sapa? Werkudara. Werkudara sapa? Werkudara ki bapakku. Bapakku sakon aku njaga papan kene. Kowe rasa ngaku-ngaku karo dadi bapakku. Lha tak ajar apa piye? Wah, cah edan apa? Bali ora mati kowe. Oh, iya. Wah, mutar kowe. Wis. Woi. Wah, tenan ora. Kleru nggonku ngandhani karo adhiku lanang. Nganti geger kaya ngene, Dimas, leren Dimas. Dimas, leren Dimas. Lho, Kang. Kok kowe, Kang? Iya, Dimas. Aja tok pisah. Aku wis ketemu karo bapak. Aku kon jaga taman kene. Lah kok ana wong gedhe dhuwur kuwi ngaku jeneng Werkudara Jatasi raine. Kusik, Dimas, kusik. Kusik kowe iki omong apa? Omong tenan. Aku wis ketemu bapak. Bapakmu sapa? Lah lho, Werkudara lho. Iya, aku wis ketemu, Kang. Wah, bagus. Ning bapak saiki wis potong. Wis potong piye? Iki gelunge wis ora ana jarimu nganggo gelung. Jarine tumone mubal terus potong. Engko ndak kukuran terus. Dimas kuwi aja kleru, Yayi. Sing tok goleki wong tuamu kuwi ya sing tok ajar iki mau. Sik to.
Bapakku ki nang kono ngeyup. Kok iki piye? Iki wong atuane awake dhewe. Kanjeng Rama Werkudara ya iki. Kowe aja ngawur-gawar ngawur. Lho, lek sik mau sapa? Aku ora ngerti sapa Yai. Antarja wonten dawuh Rama. Sapa iki? Rayi kula, putra panjenengan. Wah, cah Bambung. Malah njotosi aku. Atmajanipun Kanjeng Rama ingkang patutan kaliyan Kanjeng Ibu Rangayu ing menika kadang kula pun Antasena. Rama kemutan menapa mboten? Wah, cah edan. Sing edan kowe njotosi piye? Dimas. Dimas iki bapak, Dimas iki Kanjeng Rama. Bapakku ki nang kono. Wah, bapakmu. Kon rene sing aku. Kon rene. Pak. Bapak. Wah. Bapak tindak rono ana sing butuhke bapak. Sawa. Ampuh aku ora ngerti jarene ngakune Werkudara. Sawa. Ngakune Werkudara muni ngono. Wah, bapak. Asam urate kumat. Ora iso mlaku. Tak junjung, Pak, tak junjung. Ojo. Tak junjung, Pak, wis ben clear kabeh, ben padang kabeh. Ki. Lho, iki Kang, bapakku iki. Dimas kuwi dudu Raden Werkudara, ning kuwi Petruk Panakawan. Panakawan piye? Panakawaning negara Ngamarta, Dimas. Bapakmu aku, Petruk. Nun. Rene. Mati aku iki. Asli tenan. Wis pasrah bongkokan. Wonten dawuh, Den. Kowe ngaku Werkudara. Yo. Mbangane ra ketemu karo bapakne ra yo. Kula ngaku Werkudara. Kowe janjane sapa kowe? Kowe janjane sapa? Kula Petruk. Petruk niku anake Semar. Semar niku abdine Kang Rama, abdine Kang Raka niki abdi Ngamarta. Oh, dudu bapak to. Dudu. Lah kok ngaku bapak? Ha kok kowe percaya? Oh, wah, caedan. Bola bali gawe perkara. Ben mutar ya ben. Nyun ngapunten nggih, Den. Niki Kang Rama. Nih. Babi. Kuwi Pak, kowe jenenge babi, Pak. Babe. Karo I beda. Oh, iki koclok ya niki. Koclok dasmu ya. Serah. Ngapunten niki Bapak. Yo. Kula Petruk abdine. Yo. Nek ngono aku nek kongkon-kongkon tuku rokok karo kowe. Oh nggih, jelas. Wonten 3 gareng kula kalih Bagong. Ning sing cekak-cekak dikongkon kula. Ngono ya, Truk. Nggih. Ning kudu turah. Nek ora turah tidak. No way. Oh iya, mengko tak apalke. Nggih. Niki Kang Bapak. Yo, heeh. Sungkem. Ayo sungkem. Karo aku mau ngrangkul kok bareng karo bapakne. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Yo. Wah, cah edan. Cah Bambung. Anak Werkudara. Antasena. Iki kakangne. Lah mutu. Anake goleki pirang-pirang dina kok bareng ketemu kok. Antasena. Anakku. Kakangne. Kae bature ampun ditata ora sah. Rampung masalahe.